sama kita ketinggalan. Priye to jeneng? Ora layat dadak. Li penang kok iya? Abok wis teko kudungan jeblosan kowe lek mangkat gagen neng. Kok mangkat ae mu tinggal teruntunge kae jurang. Tais. Alah, mesti ajegang nek mamangke senengane kok ya. Angger wis diparani mesti gak live nang gireng. Saiki kono kecisan tenan sok muni kaya ngono kuwi to. Ah, wis rono gak tutup wis. Ancane saiki ki usum udan ya. Apa-apa njaluk anget-anget tangae. Bapak niki wingi ki njaluk apa kae? Sambel. Wingi sambel rambangan. Saiki njaluk sambel terasi. Nak untung ki nanggon buntelang ijo ke muni wis ana. Apa sambel dhewe nyomong kok ngono ya ora gelem sambel laki. Heleh. Yo. Menimbulkan penyakit. Ah, lombok kok jan ayu lagi ya. Lombok iki jujur wong ilon. Jujur iki wong halurung. Anjur iki wong nayu. Kok bosok kok. Ayo. Ana desa siji-siji nang sak kecamatane omongane yo siji. Arakmu ni arek rindi ngono ae yo siji. Saiki koyo ki ngilon ki omongane ki arek rindi. Ngilon. Aduh, wong ayu ki mau alah kok kusuk di sithik ne ra kok ngono nek ayu kuwi menayu temen ayu wae menayu ki. Nayu kuwi omongane nek arek rindi ki. Arek rindi. Nayu. Turung meneng kalurung ki. Arek rindi. Corona import sekarang nak omong aneh yang masuk saja saja kau mungkin apa nak air rumah aki sinteng muda ngelah tu ya ini kira lah ketemu ni uyah uyah mana ya si nang uyah bapa uyah kacoran nak mau ke ono saja saja omongan arek rindu saja saja asa iki yang mau ke ono import tu khusus si pon dulu ada orang agar nanti ya lebar bingi kaya usum bilang ya sinang agar lebar teh panas lebar ke wis mesti tahu asin kaya tahu asin ke tahu kumpuyah bawang kaya benyet mak piur ngono ke lebar ke pangan ngono galah enak banget aku ya entus teng klokor kaya kok ya entus kue bebaan ke doa-doa aku bisa seger kaya habis tahu tuh ya nang lek kotek kue dipacit di opo tuh kayak oh panganan pasar entuh kayak yo karang enak ay minyak kok nganu kok peti minggang minggring kok arah kanan dia kok cuma iman aku balik deh ngalah lo hari orang tuh payon ujat anggur anggur gitu sing alamiah wae lah yo kue mau tahu asin opo mentok mentok kayak yo nganu kayak lah kebos goreng gue wis seneng banget anjir tuh kok kelingan ini kayak lah ono ramen ramen kayak kok ya wingi ke jantak kira kira rak soko ngono sing teko kowe jan sak desa kowe warah iso ramen api kae pokoke ke ado salin kok ya salin tambi goto ki tunggu angine wingi ke ono opo kae lomba lomba desa oh tiap RT ke do ngadake kae kok ya taman-taman dadi api-api kae jan api banget iki kae njupak tanggal kira kae muni ono tim penilai tapi penilai kira rawok nyoyong melu melu salin tapi ya pandangannya liron liron botol wingi aku botol wingi ora salin api api kamu kok mergo ono corona aku juga saiki ke salin kue do menyambut menyambut tim penilai alah jam surak surak gembira tenang kai ah bok malih niku ya sopo sing kue cepak karo pak bupati kue bok ang bok dimatur ke nek ono meneh ngono ae lo balu bako ngono ke jane seneng banget. Kaki sambal ini juga tak tia itu kaya bapak ini kaya menyara makan kaya nanti kaya terus goni terus ono barang terus tinggal kaya wai setelah popo enak banget malah turu pak